Lah carane bakal ngaturi kundur mawi Srana ingkang kedanduta wonten Ngastina. Putranipun Kakang Semar wujudipun tiga garing Petruk Tuwin Bagus. Kaya ginipun kula oncat saking Praja Ndrawati badhe sak rembak kalian Kakang Badranaya. Wis mongso bodho. Kula suwun kali sanget Koko Prabu malah kula aturi ngupaya kang rayipun Sediwa. Wonten wana Tibrasara. Saiki mekaten pun Kakang ora selak bakal tak sagwi. Daya-daya iblis wijajiling wong sabrang sing ana negara itu enggal bisa lebur papan tanpa dadi. Pun Kakang minta pamit andum gawe tak golek adiku Setiwa karo purnanku Gatutoto. Nderekaken kaluran Koko Prabu Samba sencak Udawa padha kepenak iki wong Koko Prabu nyemanggaken nderekaken Kanjeng ngono kedadian kowe mengkene dimasyiake aja nganti wedi kangilan. Pun Kakang Kantinen ayu padha ketemu marang Kakang Semar Badraya ngrembug anggone bakal mboyong kundur Yayi Samyadi. Kula nuwun ngestaken dawuh dalem Koko Prabu. Sombo tak pasrahi tunggu negoro. Mongso budha nggon menyekal panguwasa aja nganti tumpang suh. Kula nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun tambahing pangestu Rama. Iya nggih Kakang Udawa, mbanana putramu ingsun mundhut pangestumu ndiraken kaluran. So kula suwun sak jengkaripun sirun tansah saged ngayomi dumateng karaharjanipun para kawula. Kakang Patih Udawa iya. Kadani ro prangkaton risang wirang tumandang setyaniku garwani ro mulat risang bule serowo lir sang mangu
ujar-ujar. Setyaki Mondro Atmojo. Sentaki nuwun wonten paring dawuh Koko Prabu. Yen ora diprihatinake Resi Widarba iku ora bakal kelakon. Cilik untat sang wing praja Wisnu gedhi bisa temuke ing layu. Menawi Koko Prabu marengaken mboten perlu kula nderek Koko Prabu kepareng kula madosi Resi Widarba badhe kula pejahi. Yen nggonmu kendel aku ramah itu. Nggonmu digdoyo aku ramah itu. Ning cara calai wong mlaku ora metu dalan. Nanging gelis. Kok njur gelis. Ya apik sing suwe ning tumata ngono lho. Ora njur cepet-cepetan ngono ki ora. Dadi wong nyangger potongane lambene ndoble ngono kuwi. Ning bujung gelis. Ayo pun Kakang derekno. Nemoni Kakang Semar Badraraya mengko Garing Petro Bagong atak silih. Ajeng dingi napa? Tanggu Srana nggone bakal ngaturi kondru Yayi Samyaji. Yen Garing niku wong pengalaman. Petro niku wong rada pinter. Nek Bagong niku sajeng dingin napa? Wong lambene kewer-kewer. Wis ora apa-apa ning dheweke kena dipercaya paling-paling ming ngancani. Kok njur ming ngancani ora? Dewe ini ora patek pinter. Ora patek pinter grusah-grusuh. Mbok aja tok suwi-wiyah. Wong Bagong iki ya ponokawan. Lah nggih. Wis to Dimas, ayo padha sumengko lakune daya dhewe bisa ketemu marang Kakang Semar. Suwi kula diaken, Prabu. Panalinganira lumadaring latri Cinandari sang astra cimeno kapisanan kiyo tinigas janganira oh,
Janaka. Janaka. Kula Rama Penemban. Rek udara. Opo? Wis dhewe tak pikir Tegel karo Semar. Sampun. Bener Tegel ana. Kaki jane sing bener ki Semar apa Sumar? Semar. Nah, rak ngono kuwi betik paten ana. Jalan Semar kuwi nek ora tok perjaya dhisik. Kuwi paling tua dhewe ngono. Miturut saka kondange sawape jare pancen gedhe mengko banjur kuandane dipethak ana Tegal Kurusetra supaya nyawapi negara Ngamarta karo Ngastinarak. Mengko to Werkudara? Yo. Heeh, wis. Mengko teko etae-etae terus tak ampiri. Inggi, yuk tok gak sak lunga. Inggi. Mengko tekan ngalas. Dikrubut loro. Pancen kira-kira kowe kuagan tak melu temandang aja Semar. Aku saguh melu temandang. Inggi. Awet Semar nek ora tok pateni bahaya. Wah mengko nek Semar dikerubut loro Garing karo Petruk ora nrimo. Lho Garing ki wong sekeng. Yen men teko tok pajatnya jeblok wetenge wis rampung kok. Wetenge Garing padha karo plastik. Petro yo jiret gulo tekek men mujiar. Bagong, Bagong. Jang nang kali. Pajeteng gulune. Engko men lambene ndomble ngono. Inggi. Jalaran nek ora tok pateni Bagong kuwi yo nyemelangi. Ngetokaken Daud. Ya bener. Kok angger siji Semar kuwi wis tok krubet loro kira-kira tumeka ing layu. Ya. Aku sing nanggung jawab. Ojo kuwatir. Banjur Garing karo Petruk lan Bagong do patenono. Aku sengit aku karo Bagong. Aku saya suwe kok saya beling. Prandek puno saking kalungan barang. Ya wis pokoke lamprung kudu tegel mateni bongkot ponorawan. Iswawi kula dherekake. Ayo ayo, tak terke aja semana. Aku sing sanggup ngeterke. Kadangipun kakang Dimas Entaki. Kula Koko Prabu. Pun kakang iki mau disik nggone lumaku wis semono banjur pun kakang merpeki marang Dimas. Awit ora kan nyono-nyono yen lakune pun kakang iki mengko bakal ketemu marang Paman Durna. Pendhita Durna. Iya. Mulane ket mau panganku keduten wae lho.
jebul panjenengan ngrasakake durna. Wis mengko dhisik kok yo ming liar ngrasakake. Yen bab ning ngrasakake mono ki ora bakal kabutan. Ning rak yo kudu nganggo dipikir dhisik. Pemburine ki apa kira-kira ki nyemelangi apa ora. Dadi bocah kok cocok seneng kemajut. Awit ngelingono tembe burine. Wah. Wis mempeng-mempeng mah. Lah sebabipun menapa? Durna ditutke karo anake lanang loro, murite Werkudara karo Janaka. Wangune iki bar mateni Semar wangune. Lajeng ngersanipun Koko Prabu, ayo ditemoni. Awit wong telu iki wae pancen padha antep-antepan. Manunggal karep bakal mateni Semar. Arek mesaki Semar to. Dadi si Dono Semar rusak iki. Yo becik tak takonane ning dimasencake ora melu kena campur tangan. Ora melu-melu, kena melu campur tangan nanging yen wis ana dawuh saka pun kakang. Dados mboten kenging tumut rembakan ora kena. Meneng wae. Adate mangkel ya ora kena mangkel, adate mripate mentreleng ya kudu merem. Nggih. Mangke kok tak merem. Ameng kene merem ora weruh apa-apa. Ya ora weruh apa? Nyawang-nyawang Durna ora kena. Anggepmu kae sawangan ngono apa piye? Durna sing duwe kok disowang sewu. Kena ditutke karo Werkudara Janaka kuwi ora nyemelangi. Nggih, sampun nderek. Monggo sing duwe gagah. Werkudara ora gagah. Inggih. Janaka, Bro. Cengkiling. Ming bareng Janaka saiki ana mesti kok modele kok nganggo topi kok. Panjen leres. Ayo dadi temoni, nangis sencaki ora kena rembugan apa-apa dhewe. Sang wis nupatoro tumandu ing rasa tunggal
ngaturaken perembagi ponokromo penemban. Mangestri pun angger kersa milijeng. Dimas Werkudara lan Dimas Janaka padha basuki. Ya Kresna kakangku kaya ora ono siji apa pun pangestu dalem Koko Prabu kados mboten kirang tunggal menapa. Sentaki. Dun. Kowe wopo? Merem. Boleh merem engko. Kanaran sekecoy. Ora bagekke boten. Monggo pun tutukaken rumiyin. Kula badhe nyuwun prisa Paman Durna badhe tindak dhateng pun. Karang Dempel. Kersanipun mulai Semar Badramaya. Noya. Nggih, nggih. Saniki ganti Maya, Pak. Oh. Kersanipun badhe pun bunuh. Hmm. Dipun bunuh menika pun pejai menika badhe membunuh Werkudara lan Janaka. Lah menggah dosanipun pun boten sangertos betahipun tentrem ayem-ayem. Icuriyo-iyo. Oh iya. Menapa pejaipun Semar saged mahanani juri-yuri? Saged, saged. Seno. Apa? Kok dadi Semar atau pateni kanggo apa? Kanggo srana nggonku arep beguru kepingin ngerti marang sangkan parane urip sampurane dumadi. Kula kepingin badhe mangertos lenggahipun Herjuna Koko Prabu. Kuwadiku di. Bagusmu bagus. Dasar isih traing narendra tedak turun ke sumur besing madu jadi ngandur topo mung cacate kok gampang kena pengaruh. Semar kuwi sing ngomong para ratu-ratu wiwit jamane yang sumargi nganti tekan Pandhawa ki dadi pemomongi Semar kabeh. Dianggep yang Semar kuwi pusakane wong sak negara. Yen ora percaya bajutno. Semar mati njumplang jagati. Lha apa pendhita tanah Jawa ki ora ana sing pinter apa kepiye kok rewange deku-deku nyembah karo pendhita sabrang, pendhita neko. Kurangane apa yang abiyasa, tak kira yen ngelmu sangkan paran eyang wis kagungan. Eyang Mas Mopati ya pinter. Banjur bopo gurune Janaka, Resi Janadi, Resi Krawan, Begawan Sagutra, Jayawilapa, kuwi pendhita pinter kabeh. Kakang Anoman kaya senajan kethek pinter. Pun kakang senajan dudu pendhita ya bisa. Tak wejang ora sanggung ilmu, ora sanggung srana mateni wong, ora sanggung kanggo srana negara, mungkin ora cocok Kresna dumanuman. Luwi-luwi ning ilmu sangkan paran rasa mayeng-mayeng gilo sencaki wis nglothok tak kandhani. Pitukane waton bisa kuat ling lakoni priatin kanthi manteng penuwunmu lan jujur lakumu. Aja gawe kapitunaning liyan, aja sok seneng merwasa wong sing tanpa dosa. Aja ngancam sak padha-padha, kuwi jeneng satri utama. Arpa nggayung ngelmu ning serane kowe kudu mateni wong mesti bakal nampa sapundhaning jawata. Ming do urung tok lakoni sapundhaning jawata. Ning mesti anane. Dadi aja gampang kena pengaruh di. Sai prayoga ayo padha kundur wae. Yen perlu Semar saiki kudu tok jaluki pangapura. Pundi-pundine mayen perlu Semar kuwi gayun ngelmune, mengko mesti bakal diparingake tur bakal bisa ngurakapi marang uripmu. Awit percaya yen Semar kuwi dewa kamanungsan. Aja nggugu karo pengaruh sing ora bener. Ayo kundur, Werkudara. Durna panalingan ira lumajar ing latri. Sinanda sangasta jimen kapisanan.
Gambari wong elek ngono. Oh, Kresna, Kresna, kowe pameran dimendhi ilmu tok tawa-tawake. Dimurah-murahke terkadang malah gratis. Kan kok nganggo srana apa-apa. Ngelmu koden. Dudu ngelmu gawean luar negeri. Ngelmu kale mayur temen. Jambalake wong nek merengkal kok ngono ku. Ora diguroni meri. Ora dijaluki ngelmu. Ora trima jare Kresna ki ratu sing selira betara. Panjalmane wis enu. Kenang apa kok dewa tak merengkal? Kuwi candare wong nek jekok gitoke. Ngakune wis enu kok dadi merengkal, menten kalek. Drengki srai. Angkara murka, jajal anak. Temune ratu utama kok jebul. Dhewe rasa kemeren kaya ngono. Nek pancen meri usaha dhewe. Ing atase Kresna kok glibeng. Kowe iki wo apa? Ngantemi Durna. Lah sing akon sapa? Tak sregep rasah dikon. Bocah kok kok ngono. Lah kene iki sing donek-onekke meneng wae sing ora donek-onekke muring-muring. Mangkel wong koko Prabu meneh pengayom ing sak negara. Para kadang pendho nganggep yen penjamin kok pengayom kok Durna kok wani nudingi. Kresna kok duleke nglibeng. Nglibeng iki apa to? Ngapusi. Napa kula trima sedulur duleke ngapusi. Mbok ya karep ben mboten. Tak kandhani ya, nek lemu ngantem Durna ki ora apa-apa, ning mengko yen nganti ana kedadian. Anake Dora nrimake ana tantrimane Werkudara karo Janaka kuwi wani. Wantun mawon. Jenenge wong rada ora patek genep. Janaka kuwi apamu to? Sedulur. Werkudara sedulur. Lah, ana kono mau banjur gathukno marang kahanan. Yen kowe kerengan karo Werkudara lan Janaka, ana matine Janaka sing kilangan ya awake dhewe. Ana matine Werkudara sing kilangan ya awake dhewe. Lah yen kowe sing lara tak tambani mati tak uripake awit aku duwe pusaka Kembang Wijaya Kesuma. Nek yen Janaka sing lara apa aku sing nambani dhewe agek ora akur karo aku. Niki mangke upami kula mboten majeng saya ngisi-isini. Sentaki wani ngantem kok ora wani tanggung jawab. Lho saiki ngene wae prayugane. Sentaki kena maju, ning yen Werkudara sing maju lan Janaka sing maju ora kena males. Sagura. Saga. Nendang ora kena. Jotos ora kena. Nyokot untumu ndak cementel. Ora kena. Pokoke ora dikapak-kapake ora kena males. Oh nggih. Mengko yen lara tak tambali yen urip tak. Apa yen mati tak uripake gluk kembang tak sediake pamit kowe. Thank you.
iki ala atine Janaka aku dipolo. Inggih Penemban. Kowe dikapak kengger. Diantuk-antuki. Aja kepengen, aja kepengen. Sejak itu kamu nungguwi. Jurusake aku tak takon kowe tresno karo aku porang ger, aku gurumu. Iya tresno Penembah. Yen tresno karo aku sejak itu kudu tak pateni. Kudu tak pateni ya. Ora tegel mateni kalau sencaki. Sing maneh kowe tak jaluk, sing maneh kowe tak jaluk. Iki kula sagak. Merku dara piye? Sagu. Yen mayen sagu do patene wong loro. Aku ora trima aku diwirang wae kalau sencaki. Iki lho, wong umum. Aku dipolo kaya ngene. Wong tuwa ora kajen. Sentaki kroso tangan kaitan saka. Sentaki mati ya kena. Perkudara sing mati ya kena. Dan apa sing mati ya kena? Mati kabeh ya kena. Sentaki kula kowe wani merwasa karo paman Durna wantun. Apa ora ngerti yen kae guruku tenimbang kowe tanding karo paman Durna becik mungsuh aku wae karo Kang Mas Janaka nek pancen perlu ya wani. Yuk kowe iki apaku ae sederek Sembodro kuwi Mbak Ayumu mongko bojoku yen kowe wani karo aku bisa kelakon Mbak Ayumu tanggo kurban tak balekke tak nek sing gerong TKP. Men saya mempeng lakon kroso tangan tak kembali. Saki terangannya melanggar janji ki. Aku mau ngomong apa kowe? Saki kena maju ning ora kena males. Yen mati tak uripake, yen lara tak tambani. Lah apa sebabnya kok kowe arep males? Ajeng males sinten? Lho dadak maidura kresna edeyeli. Lah nyatane nyekel Janaka atau antem kok dadak maidu. Aku ki weruh. Rame nyekel. Lho ning ora upama tak ora tak perbeki men tok antem. Mboten mawon. Mutane sing siji ngesak nang kene kok. Lah opo perlune ora males kok nyekel? Karwane senajan ora males nek nyekel-nyekel ngoten lho.
dadi kena nggo kae grenjel-grenjel. Pak Ming Waton to. Nyekel ya ora kena. Bayar. Ora kena wae. Yo anggap muka iki pelem ngono apa piye. Nyekel terus ngenyang. Wase nyekel ora kena aja meneh kok nyekel ngemek aku ora oleh. Cilik nggogroke wulu gedhe mbabake kulit nyawamu kontal. Aja meneh kok nganti nyekel utawa ngemek. Ngengeti aku ora oleh kok. Perlu aku lemu ngengeti menreng tak colok mripatmu. Aja meneh kok ngengeti jejer aku ora entuk. Rondo gawat iki. Ora oleh. Mambu keringetmu. Iki boten ya, Bu. Wis saiki maju nek pancen wani muni wani nek ora ya mundur. Waton aja nganti cilik mirangkis dulur gedhe nganti nglarai dulur. Iki wandun. Wani, wandun. Ya wis kana maju. Mengko yen lara muni lara tak tambani. Pucet kula kewirangan Kang Mas, sentati kula jotos mboten purun males namung nyurung mawon Janaka inggu surung-surungan, kula nyuwun bantu ajan-ajane Kresna kakangku panjenengan ora patut idak-idak. Kok melayu-melayu mrene? Lara apa? Mboten. Yen lara tak tambani, mboten. Mati apa? Urip. Isini-sini, lah syukur. Syukur wong bocah Trengginas antek mati rak ngisini-sini. Lah ana apa mrene? Badhe nyuwun idin. Idin apa? Ajeng males. Karo sapa? Kang Mas Werkudara. Ora kena. Ngriku ping selawe kula pisan. Ora kena kowe ta bocah. Nang ora kena kuwi ya ora kena. Iki ora umum kerengan kok gadung. Mau sagu. Yen semelang yen gadung tangane mengko njur duwe lara keju. Kena males wiwit Janaka mala tok etungi ping pira le ngantemi Werkudara ping pira le mala mengko walesna Pendhita Durna.
aku oleh. Lah itu pura tak etung ikit mau. Saat ini ngoten mawon, sing ngitung koko Prabu mangke gunggungi ono piro tak bayarane lah. Pameran demeng ke duit. Wis aku mengkono wae. Matono aja nganti Werkudara aja nganti Janaka sing tok males. Dadi wales no durna nggone miloro kadang-kadangmu. Iye sediko wah marem iki. Gending megal megol. Lu malah ngerti gendingan Banyumasan. Mau
Masa kek wong semono gede ini juga nyakil. Paman. Paman. Lemes. Uangnya dipolo gratis. Kaya mengkene janaka. Pambanana sembret. Brujel-brujel ke sencaki sak kemenge mongko gak nurut gantung gak tebu pirang-pirang wis rokku wong klambi kok ya rok yo suwek-suwek kaya ngene. Kula triyenget paman. Kok sike yang gak sabar. Dian kondok leguduk manyar-manyar. Dian tahun urawaras. Pangano teleng. Nih tak sepatan yora tau mandi ya. Janaka kulo berkudara opo emang ada di wales ora harus sinjaki ora kulo imboten wis pokoknya funisine wis ketemu. Nah sing elek iki pancen ngresna aku ngerti karo kowe ngantemi aku kit mau ki dilumpukke wae ya jumlahe dinake sinjaki yo disaur ke aku tapi aku ki nggo peranti nyaur utang kaya ngene iki rasane yen tak rasa. Malah nembang. Remuk kaya mengkene awakku. Ora oleh tukon kencur aja. Janaka, ayo sencaki palane meneh, Werkudara, rene sencaki palane meneh mumpung Durna isih waras. Mengko ben males Durna. Wis rasa wis. Rasa. Mesakno karo aku. Badhe kula pejahi mawi duwung kula Kiai pulang geni. Wis rasa. Duwung pulang bengi. Bengi-bengi kok pulang. Duneke wong elek kowe engko. Rasa tok tamake engko nek tok tamake sencaki engko sencaki mati, engko dungguli kembang urip engko nyaur aku meneh lek. Sing kae tumpuk undung ki aku. Wis ben mangan Kresna pancen elek atine. Nyawati. Kowe kok nyawati kowe? Aku dosa apa aku, ha? Wis menengo wae, tak idak-idak. Wis rasa engko ndak aku mah saya tambah lara. Diterima-terimake wae, Ben. Ya malah disawat nganggo paidon barang. Orang ngadeni panjen elek-elek. Ya, yo do nyimpang yo. Awake dhewe kok ora ndelik kok tak digarap. Ndelik nang nggon petengan kono. Ya inggi ndak jadi lok
kerumbungan kae. Ya berputar aja, terke aku. Yo. Nyimpang jalan wae, pokoknya gue lagi Sumar. Saya kudu bisa ketemu ya. Abiyara sorot lintangku megap titi sunyo matyo latri umrangnya ganjani ngapus pito karena ninge putian niro sang dwi jawa rombrengan kumaraning madu ronto dangipun kakang Yai Setiaki wonten adhawuh Koko Prabu Paman Durna lan Dimas Bratasenasa Dimas Arjuna ilang tak kedhepaki ing mongko dereng antos Durna menika wau dumugi ning Sirna Margalayu upaminipun Koko Prabu lenggah rumiyin kula madosi Durna ing ngantos pinanggih menapa kepareng mengko mundhak nganti kleru tumindakipun kakang ora bisa pinanggih marang kakang Semar Badraya awit ingin tak kuatirake dimasen saki ling upaya Durna durung anti bisa ketemu bisa kelakon malah Durna lan Dimas sekarang bisa ngadep ana ngersane kakang Semar mula ora ana alane supaya pun kakang lawan Dimas Setyaki aja nganti kalah dhisik. Ayo podo nyimpang dalan senajan toro dorumpil sakwetara ora dadi ngopo waton bisa enggal cepet tekan ngersane kakang Semar Badranaya. Mundur saking ayudo mulat punang prawadya bala katon yang gumuruh. Ning bendi munyo mangungku pilih Koko Prabu.
ngen pemanggih doyo doyo pinanggih kalian Kakang Semar. Badi tindak medal pundi kulo deraken Dimas Tiaki yo. Kakang Semar aja nganti kaget, aku Kang Prapto ana ing padukuan Karang Kabuntan Kakang Bodono. Kayon katiyuping ngangin sumiyah kumaraning karangyan maru gandaning apostito tun genya lumaksana wong agung Drawati marang ingkang rayi Raden Setyaki minggahing arga tumurun ing jurang curi nulusuk wana perjaten manjing garumbul angaya malas genya saksana
pangelinging cipta daya-daya dumugi wonten ing padukuhan Karang Kabulutan arsa pepanggihan marang Kang Abdi Kiai Lurah Semar Badranaya. Maramane wong agung Durawati tunggaling kritah marcapada panuk manis Sanghyang Wisnu. Menggaliaken kawontening para kadang Pandhawa kang kapikut ing bebaya satemah bisa nimbulaken rasa prihatin. Genturing tapaniro bisa dumadi ponang goro-goro ing langkungan. Tanggraning goro-goro bumi gunjang langit gumarang tangisi bumi kelawan langit. Tangisi bumi lindu kaping pitu tangsi langit udan berasal mongso kumung pating palungkung tejo mangkoro-koro dedet Irawati gunung-gunung longsor tarung podo gunung. Lemam blegak manduro genggang samya rubah belasah pindu babatan pating bulan langit ketangkep-tangkep polintang pinduri nontok rontok lidah tatit pating telawer celarat tahun pating celorot. Suara ning kawat condro katon gumaluduk tirta wewalikan. Lir kenebur kebur kinotak kotak gambira loyo. Watu galagil ke jebul jebulo. Petite yonan tubuh kopat kapitan nyekti kelamututan klak nyonggo bumi mulat putaing gunung jamur dipo kaya ambru ambru. Angkes diwukang samyokan toko widodarian jilai kepat. Satrajang guru-guru ingin langkung agar. Sangiwang promesti batoro guru preso kauntaning guru-guru gyo nyandak tirto kamandan. Tetes akan sirpo dosak naliku sirping guru-guru ono suara jemegur ing samudro yaya suaraning gundolo sosro gundolo gelap sosro sewu ke gelap sewu muni bareng sejatiku ngurmati mijil Kiai Semar Badranaya saat madan itu digokan sambil gegujikan wonten ngororo menawata tinon sangka mandro wara montro-montro ikut si jining tita merso podo dasar kurundugal kwarisan tita kangkai den marang jawoto ke ratu rebut negoro ke satrio bedah kuto mbeng wanita. Mbeng wanita. Rame.